Ingkang sabanjur bebarengan ngudi balining praja Ngamarta saka tanganing Duryudana. Pun Kakang percaya mengko sakrampunging Bratayuda lamun Pandhawa pinaringan unggul, Yayi Puntadewa mesti kepareng misuda siadi jumeneng nata ing praja Ngastina Yayi Karna. Wah, adalah ya jagat Dewa Bathara. Nun inggih Kaka Prabu, ngaturaken genging panuwun awit saking kepareng paduka nganti kula supados makempal dhumateng para kadang kula Pandhawa. Kaka Prabu, priye Yayi? Jagat sampun nekseni saha kula ngertos bilih Pandhawa menika adi kula tunggil ingkang lairaken. Namung menawi kula kadhawan ngempal dhumateng para Pandhawa, agengipun rerencang tumut ngrebat wangsuling negari Ngamarta. Waduh. Nyuwun pangapunten Kaka Prabu, nyuwun pangapunten kepeksa kula mboten saged minangkani Kaka Prabu. Lho. Sebabe apa? Sepisan kula mboten gadah rasa tresna dhumateng adi kula Pandhawa. Labet wiwit lair mila kula sampun dipun jarak dening tiyang sepuh kula pinisahaken kalian kadang Kakang Prabu. Ingkang kaping kalih kula mboten saged pisah kalian ingkang mula wentah wiwit kula jejabang inggih menika Bapak Adirata tuwin Nyai Nada tiyang sepuh kula. Kaping tiganipun kula menika awon-awon nggadahi sifat satriya Kaka Prabu, gadah watak satriya. Menapa sampun minger keblat kula dene kula gampil nilaraken dhumateng Nalendra ingkang sampun moyakaken raga kula Kaka Prabu. Duh Kaka Prabu, kados menapa gemparing manah kula nalika Yayi Werkudara ngundamana dhumateng kula. Dumeh kula namung sak anak kusir mboten pikantuk mlebet ing madyaning pandadaran sisa saka 5. Oh Kaka Prabu, Kaka Prabu. Langening kalang nyuwun naglara pandamuncar pinondarga koneng. Surem sorote padang kasar lan pajaring purnaning gegono dimohana wengi ujung ancala Ndara Abimanyu kula inggih nderek sowan kengeyang ewa semanten kula dereng midhanget menapa sadanipun kengeyang sampun katampi Ndara kula Angkawijaya. Iya iya wa Semar nggon tusuwan Kanjeng Hyang ing Saptawarga kang wigati nyuwun pangestu marang Kanjeng Hyang supaya pepundhen Pandhawa kasembadan nyuwun balining praja Ngamartawa. Ngaten Gus. Wa Semar iya. Nanging Hyang Penemban paring sabda pepundhen Pandhawa supaya tansah waspada lan ngati-ati. Yen wis mekaning mangsa kala kudu bisa mbedakake katresnanan kewajiban mengono sabdane wa. Oh, ngaten Gus. Wa Semar iya. Ingkang saka iku ayu Wanayantaka ingkang tak kanthi daya-daya kundur sawan marang Praja Wirata. Suwawi kula dherekaken Gus. Sikra kang kala tumingal
aja nyengkir ulun bojleng iblis laknat padha gojekan Om titi yuang kaludra manik raja dewaku Sawetara swinggon kumapaning wana tribasara semono during entuk pangan Apa aku lagi nampa pidana saka Gusti sing gawe urip awakku iki ya Adate akeh kewan sing padha kumliwer Dewa dene saiki aja to sing gajah karo macan lan bandeng Kula ora kemlebat ana ing pengarepanku Manuk-manuk ora saba ning alas kene Bareng saya menengah laku jebul alase butak akeh kang padha gawe kapsangsaya ning alas akeh wit sing padha ditegori lali nandur temah luwake banjir sabab ora ana kang nandur banyu kok yo padha welas marang alas saisen-isene iki yo aja nganti padha dirusak marek bengeling ana iki alas kanggo anak putu wajib dilestarekake aja nganti dirusak mundak kabeh padha tuna waduh Gusti kula nyuwun pangapunten kula nyuwun tedha Gusti sampun ngantos kawisesa gesang kula menika lho walata semlamar kang Balilenga Jayeng katon jebul ana wong kang lumaksana ijen tanpa wahya tak cedhakane sapa ngerti yen iki dadi mangsanku mandeg dhisik Gus mandeg dhisik aja bacut lakumu Gus kowe tak takoni yen ora gelem prasaja lakon dadi panganku kowe Gus Krura kagiri-giri genyol Praboto abang kalagar manguwuh mungsuh haminto lawan anggrul singa nabdo kadi bagi narsana brupa bojleng iblis lanat padha kucekan wong titi yuang keludra manik raja dewaku manik Gus kowe tak takoni teja Sulaksana tejan wong anyar katon ngarep Kang Setyamburi kang pinangka tigas kaurian sapa kang dadi wangi muradake ngaku Gus yaksa tangguh marang aku balik ngendi dongkolan percekanmu sapa ya dalah ditakoni Durung Blaka Junjung Dongko Parat
Aku ingkang pawreksa ing alas kinaranku Ditya Kala Tali Murda balik kowe sapa ha? Nuri saka ing Plongwati Abimanyu kekasihku. Abimanyu Yangka Wijaya. Parang setiamu Gus. Aja pambuh kang dadi lakuku mara semingkir bakal tak gawe liwat ora kena macut kudu bali. Aweh macut ora aweh ngurudha paripeksa. Ora weruh kawar kenteng, ora ana janur kuning ndas buta ingkang cepopok. Ndak sampar ndak sandung parambutku tak pegas curiga wah ya dalah wani parang aku apa kang tak wedeni Uta Pandhawa tata Kati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawanga Pana Margana wah ora ana kridhaning buta adoh tak balang bedama cerak saut sampir pundak nggo ngriyak letuk wandam wae. Petis manis pupus tebu saupama kepriye artine kepriye karepe
griya mangu mangun kum kanduan rimang lirlena tanpa kanin kulon wundu kulon Bathara Kama Jaya sungkem kula mugi kunjuk iya ya nggih Abimanyu ulun tampa kita bekti marang jeneng ulun kulup Angka Wijaya Kama Jaya padha raharja nggih nuringgih Rama wilujeng sowan kula sungkem kula mugi kunjuk Rama iya ndak tampa nggih bekti kula pegulun bekti kula pikulan iya ya ulun tampa kabeh repat Panakawan Angka Wijaya kula wonten dawuh kita aja ngupaya wangkening yaksa ya ngresapet iku mau kemayang ulun kula nyuwun pangapunten pekulun iya mibos padha-padha marman nyulun manggi marang kita Abimanyu ingkang wigati asung pemut marang kita Angka Wijaya aja kesuwen suraning Praja Wirata sebab wektu iki kahanan saya gawat ya sabab wang kaling si Duryudana kang moka gelem balekake praja Ngamarta marang Pepundhen Pandhawa. Wektu iki Pepundhen wis nglakokake duta kang wekasan kang wing Dwarawati. Kepriye kababare usuprateng praja Ngastina mula tumlinggal Balya Abimanyu karaben nyumurupi wing lelakon kang wis mandhang marang kang Dwarawati ya nggih. Muni nggih ngestakaken dawuh. Dadi wektu iki Ndaraku Pandhawa ngutus marang Gusti Dwarawati Kama Jaya nuwun inggih Kanjeng Rama. Iya. Yen ngono prayogane enggal bali karaben ngerti wae parapatan saka Ngastina ya nggih nuwun inggih Kanjeng Rama. Suni goncang Kanjeng langit kelap-kelap katon. Lerikin canging sang maweh tandrung. Sabarang kalbulu wukir moyak mayek. Kula nyuwun pamit saya nyuwun pangestu tumrap panjenengan Wirata Pekulun. Iya. Muga rahayu lakumu kulup. Aku ya daluk pamit Kama Jaya. Sumangga Rama sareng kaliyan kula wangsul dhateng Kayuwangan. Kula nyuwun pangestu. Iya. Donga dilunga Kama Jaya. Kula nggih nyuwun pamit. Kula nyuwun dhuwit. Dewa ora tau nggawa dhuwit. Ali-ali nggih purun. Mreges eka iki tasah mangya hayu yuwana ing sambe kala nggih Angka Wijaya meh rahina semu pangiwang ngaruna kadinetraning kurapuh sabdani kukiloring ringkang negara sagatar niki tuning agung luwih sing pene panca
rimeng lerlena tanpa kanin Wauta kaya mangkono Sang Kresna sampun sumusul dhateng lampahing Sang Basukarna sigra ngendhek kreta Kyai Surya ingkang sampun kati Ratu Ngawangga Jati Surya ingkang sampun kendel nggih lumampah sigra Sang Nata Kresna lumembar dhateng gedhonging kreta titianing Sang Nata Ngawangga kadodo Sang Basukarna sigra manembra dhumateng Ngraka Ndwarawati mandhap saking titian lenggah ing madyaning Sela Sumayana teka mangkono wijining sabda Sang Nata ing Ndwarawati kuwi Ratu ing Ngawangga langening kalang iwana klara pandamung caram Engkau serolan pajaring Jahniyah ning talaga kadilangit mambang tang pasulan upamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrap ingkang sekar kadijalada Kula nuwun menika Koko Prabu Kresna ingkang nututi lampah kula Yayi Prabu Karna iya Yayi Prabu
Nuwun sewu. Wonten wigatos ingkang pundi dene paduka sumusuli lampah kula Koko Prabu? Yai Karna, mulanipun Kakang nungka marang lagumu. Awit nalika pun Kakang Praten Pandhawa Ngastina, siadi tak sawan kok ora katon ki sira ana ngendi Yai? Duh Koko Prabu, mawantu-wantu kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Dene kula mboten nderek mangayibake dhumateng karo paduka Jeng Koko Prabu. Labet menapa? Inggih saking pengeman kula dhumateng Kyai Prabu Duryudana. Sampun ngantos pendhapi Ngastina wonten payo-payo namung sabab saking kula Koko Prabu. Oh, ngono to. Nun inggih. Iya, Yai. Salugune pitakonku iki mau mung dadi pambukaning kandha kok Di. Ingkang sabanjure pun Kakang Sukawruh marang Siadi bab nggonipun Kakang Sabjagong lawan Yai Prabu Duryudana. Yai Karna, Yai Kurupati kepeksa wangkal ketitik dheweke moh mbalekake Praja Indraprasta apa meneh separoning Praja Ngastina marang Pandhawa Yai. Ingkang mangkono ya hawit saka banget pangudining para Pandhawa marang balining negara Ngamarta mau. Ora wurung sing jeneng Perang Bratayuda Jaya Binangun bakal dadi kewujudan kok Yai. Oh, nun inggih, mekaten Kang Prabu. Iya. Awit kang sapa iku Yai? Gandeng pun Kakang ngerti yen to sing adimono kadang werdane para Pandhawa. Mula Siadi tak gandeng kamu tumuli kumpul karo adi-adimu Pandhawa Yai. Inggih sak banjur bebarengan ngudi balining Praja Ngamarta saka tanganing Duryudana. Pun Kakang percaya mengko sakrampunging Bratayuda lamun Pandhawa pinaringan unggul, Yai Puntadewa mesti kepareng misuda Siadi jumeneng nata ing Praja Ngastina Yai Karna. Wah, adalah ya jagat Dewa Bakara. Nun inggih Koko Prabu, ngaturaken genging panuwun awit saking kepareng paduka nganti kula supados makempal dhumateng para kadang kula Pandhawa. Koko Prabu, priye Yai? Jagat sampun nekseni saha kula ngertos bilih Pandhawa menika adi kula tunggil ingkang nglairaken. Namung menawi kula kadhawan ngempal dhumateng para Pandhawa, agengipun rerencang tumut ngrebat wangsuling negari Ngamarta. Waduh. Nyuwun pangapunten Koko Prabu, nyuwun pangapunten kepeksa kula mboten saged minangkani Koko Prabu. Lho. Sebabe apa? Sepisan kula mboten gadah rasa tresna dhumateng adi kula Pandhawa. Labet wiwit lair mila kula sampun dipun jarak dening tiyang sepuh kula pinisahaken kalian kadang Kakang Prabu. Ingkang kaping kalih kula mboten saged pisah kalian ingkang mula wentah wiwit kula jejabang inggih menika Bapak Adirata tuwin Nyai Nada tiyang sepuh kula. Kaping tiganipun kula menika awon-awon nggadahi sifat satriya Koko Prabu, gadah watak satriya. Menapa sampun minger keblat kula dene kula gampil nilaraken dhumateng Nalendra ingkang sampun moyakaken raga kula Koko Prabu. Duh Koko Prabu, kados menapa gempaling manah kula nalika Yai Werkudara ngundamana dhumateng kula. Dumeh kula namung sak anak kusir mboten pikantuk mlebet ing madyaning pandadaran sisa saka 5. Oh Koko Prabu, sampurna badan kula dipun wisuda Yai Duryudana moka abadi saged kajen keringan gesang kula kados sakmenika Koko Prabu. Ing menika duh Kakang Prabu
gandeng sampun cetha Bratayuda enggal maujud. Mila kula kepeksa badhe ngiyati para kadang Kurawa ngadepi dhateng kekiyatanipun Pandhawa kok Prabu. Yen ngono si Adi bakal wentala ngadepi mungsuh karo adimu dhewe Karna. Kakang Prabu ugi kawuningan estunipun dumados ing perang Bratayuda menika kula ingkang minangka dados urup-urup mrih klampaning perang kula kaya Prabu. Lho. Kosek. Lah kok ngono kuwi kepiye nalare Yai? Kakang Prabu, kula pitados kemawon mawi sanget. Bilih watak angkara menika mboten badhe sirna mawi mboten kaliyan ingkang nyandang babar pisan. Ing mangka kula ngertos bilih ingkang sinau watak angkara menika para Kurawa. Dene adi kula Pandhawa menika ingkang hanyarira budi rahayu. Wiwit jaman kina makina watak angkara mesti badhe sirna dening watak suci kok Prabu. Oh, Koko Prabu. Inggih ketang tresna kula kaliyan adi kula Pandhawa. Mila Bratayuda Jaya Binangun kedah dados. Menawi sampun kelampahan kula gadah pamrih watak angkara kala tumunten enggal ical saking muka bumi menika Kakang Prabu. Yai, nuwun kula. Tangih nganggo lamun yen Pandhawa kelakon unggul jurite musuh Kurawa. Jer nyatane Yai Basukarna bakal dadi senopatining Kurawa. Ing mangka jagat wis nekseni, jagat wis ngundangake marang kadigdayanmu di. Mula yen Pandhawa kelakon ngadepi mungsuh si Adi, oh Yai, bebasan sulung mlebu geni kok Yai. Loh, lah ngono kok ngaku tresna marang Pandhawa ki mapane ning endi Yai Karna? Koko Prabu, priye? Kepareng kula ndongeng. Iya. Kala semanten wonten kaki-kaki pikun nyelaki kaliyan Narendra ingkang nembe mangsah semedi. Kaki pikun wau mundhut pusaka kawaca ingkang dipun agem Sang Nata kala wau. Mangka kawaca menika pusaka tetamenging diri ingkang kabekta wiwit lair mila. Menawi Sang Nata wau tasih ngagem kawaca kasebat, nadyan temengsah kaliyan Bathara Indra ingkang agegaman bledhek. Narendra wau mesti unggulipun Kakang Prabu. Namung menapa sebabipun dene dipun pundhut kaki pikun wau lajeng dipun caosaken dipun paringaken. Awit Sang Nata wau sanget pitados dhumateng panguwasing Gusti. Kejawi menika kawaca mangke mindak ngalang-alang nyanggenipun Sang Nata wau labuh dhumateng kadangipun. Koko Prabu, Narendra ingkang kula aturaken kala wau inggih namung badan kula piyambak menika Kakang Prabu, kula piyambak. Pusaka kawaca ingkang mapaning mlebeting kulit jawining daging ingkang kalebet wiwit lair. Sakmenika sampun ical saking badan kula Koko Prabu. Sampun ical saking nganggo kula labet dipun pundhut dening Bathara Indra ingkang nimba tiyang pikun kala wau Kakang Prabu. Mila duh Kakang Prabu, benjang tlapaking Bratayuda Jaya Binangun kula sampun boten dayani menapa-menapa Koko Prabu. Kula purun pejah uger pejah kula kala wau dados rana jayane ngadi kula Pandhawa ingkang mahambek suci kula Koko Prabu. Aduh adiku di lang-lang indriya mangu mangun kung kanduran rimang Yai Prabu Karna
trenyuh tiasing pun Kakang Yayi jebul semono kandhutaning batinmu Yayi Karna. Ora nyono oleh nglabuhi marang Pandhawa malah ngungkulipun Kakang Yayi. Buktine si Adi sumedya seda jer kanggo jayaning para Pandhawa. Mila Kakang Prabu menggahing Karna kula mboten sulak ningali kawonten ing donya ingkang sarwa mboten langgeng menika Kakang Prabu. Nami ngantos kula kempa kaliyan Pandhawa namung labet kagiwir dipun iming-imingi kamukten ingkang mboten sepinten ajinipun. Wah, mangke saged tetel kasatriyan kula Kakang Prabu. Oh, iya diye. Pun Kakang bisa nampa sanditama saka Si Adi kang wis kawedari ki mau Yayi. Lan aku ora bisa ngluhuri marang kang dadi aturmu Yayi Karna. Si Adi aja kuwatir. Pun Kakang saguh njaga marang wewadi kang sira simpen mau Yayi. Matur nuwun Koko Prabu. Gandeng wis telata sak kabeh Yayi. Ayo di padha sowang-sowangan netepi dharma luhur kanthi metu dalane dhewe-dhewe Yayi. Nuwun inggih Kakang Prabu. Mboten langkung kula nyuwun tambahing pangestu paduka Kakang Prabu. Saha pangestu kula mugi kaparing dumateng adi kula Pandhawa Koko Prabu. Saha piweling kula lumantar paduka Koko Prabu. Adi kula Pandhawa sampun ngantos tida-tida anggenipun ngajiban suci menika Koko Prabu. Iya Yayi mengko tumuli bakal tak aturake Yayi. Sampun kula nyuwun pamit Koko Prabu. Menuju lagi malih mangke wonten ing Tegal Kuru Koko Prabu. Ya klaruta saking dosa sakuru kula. Ya mutusa sang Sri. Setyaki kula wonten dawuh. Wis titis wis pernah apa kang dadi darmanipun Ngrawangawangga. Lho nggih. Kang mengkono aku ora perlu ngripih maneh. Lho nggih. Sadurungipun Dyang Wiratayu mampir yang panggombakan kula dherekaken Koko Prabu. Kita waspadakake putraku ing Ndhurawati ingkang prapta wis lenggah satata nggir daya-daya pun bibi mundhut katrangan paran pawartaning kondira pirembugan kelawan Kurupati nggir Kresna. Lho inggih anak Prabu
Pun Bawa Widura inggih kepareng cumadung dawuh kados pundi pikantuk ing Rempag nggih anak Prabu. Nuwun inggih bibi saha Paman Widura. Sasampunipun kula ngaturaken sembah sungkem kunjuk paduka Kanjeng Bibi saha Paman Widura. Keparing kula atur wuninga bilih anggen kula mripih Yayi Kurupati purna mangsulaken negari Indraprasta dhumateng para kadang Pandhawa. Kelampahanipun gagal wigar tanpa pikantuk damel Bibi. Yayi Duryudana puguh hangekahi negari Ngamarta hangajab dumados sing perang sami kadang Kanjeng Bibi. Katetangi-tangi sing Sang Kunthi mangkono kaya manapa ya jagat Bendara. Pun Bibi wis mikir tangih lamun Kurupati gelem mulung atine nggih Kresna. Yen to perang kang dadi pilihane, tak jaluk anak-anakku Pandhawa aja padha cingeng. Wis ora kurang-kurang oleh Pandhawa nempuh marang dalaning karahayon. Ewadene ingkang dipringgakake babar pisan ora melu. Mula saka iku nggih Kresna wis ditiwanci Pandhawa nindakake jejiban luhur yaiku ambrasta watak angkara ingkang semandang marang Kurawa sak ratune pisan. Eling nasipun Tadya Werkudara Janaka kelawan kembar ya nggih Kresna. Dheweke iku satriya dudu brahmana. Satriya mono kesabaran winates kulub. Pun ibu paring pangestu jaluken bali praja Ngamarta kanthi ngungalake dada. Muga Gusti tansah mayungi marang anakku Pandhawa. Pamriya aja kong sininggal marang marganing kautaman kulub. Nun inggih kaluhuran dawuhipun Kanjeng Bibi. Namung mawantu-wantu penyuwunipun para kadang Pandhawa minggahipun Kanjeng Eyang Prabu Matsapati. Paduka Bibi Ratu kaaturan kondur dhateng negari Wirata sareng sak lampah kula. Awit para kadang Pandhawa kados kirang tatak manahipun menawi sedaya ingkang tinandangan menika wau mboten tinenggan paduka Kanjeng Bibi Ratu. Nun inggih Kakang Mbok. Mboten nama kula menika nyengkakaken paduka jengkar saing panggombaan niku babar pisan mboten. Kados kula ros aturipun anak Prabu Kresna, anak kula Pandhawa mantar anak Prabu Indrawati, kados langkung prayogi menawi Kakang Mbok kasdu nenggani dhumateng ingkang putra Pandhawa, kersanipun bombong penggalihipun Kakang Mbok. Yayi Widura iya. Yen to tetela mangkono kang dadi pamintaning adi-adi Pandhawa, pun Bibi ora kabuktan nuruti ya nggih. Menawi saking ngantos dayanipun, monggo Bibi kepareng temunten kula dherek beda sak menika. Iya ya nggih Kresna. Widura wonten dawuh Kakang Mbok. Pun Kakang pundhut pamit bakal bali kumpul marang anak-anak Pandhawa ya Widura. Kula nuwun inggih. Sumangga Kakang Mbok mugi Gusti tansah ngayomi. Kula nggih nyuwun pamit Paman Widura. Nuwun inggih anak Prabu. Sumangga ing paduka badhe ngayomi dhateng kadang Paduka Pandhawa nggih nggih. Mugi-mugi Gusti tansah ngayomi dhateng anak kula Pandhawa. Siang ratipun bobot datang kendhat maosaken pandonga dhateng janing para anak kula Pandhawa nggih Kresna.
rakyat sang kapirangu rinanggul kinempit kehempit wonten menapa ngarep kae tepining kali kok ana wong kang lagi mangsa semedi kae sapa menika boten pangling Yai Karna Bibi nembe manembah dumateng Gusti piyambakipun yen ngono enten ana kene ya nggih aku arep merpeki marang anakku Basukarna dhisik ya nggih menika Kanjeng Ibu Kunthi ingkang merpeki punggihan kula. Wonten menapa bibi kula sing nggigah ingkang kula nembe mangsa semedi manembah dumateng Gusti? Sadha dawuh Kanjeng Ibu. Iya ya nggih Karna. Marmanipun Ibu nemoni nggon lagi manembah iki. Ingkang wigati paring sumurup yen to Bratayuda Jaya binangun sida kelakon kok nggih. Oh nun inggih. Perkawis menika kula inggih sampun kaparingan dawuh saking Kakang Prabu Kresna kok Kanjeng Ibu. Lajeng wonten wigatos ingkang pundi dene Ibu ugi paring sumur dhumateng kula. Ngene ya kulup gandeng ora urung bakal kelakon perang gegempuran ing antarane Adim Pandhawa lawan Kurawa. Ayo nggir, sira kulup ndak kanthi tumuli kumpul lawan Nadi Adimu Pandhawa. Yen wis manunggal banjur barengan nyirnakake mungsuh kang maha mbektur angkara yaiku Kurawa sak ratune pisan ya nggir Karna. Matur nuwun dawuh patu Kanjeng Ibu kala wau. Namung nyuwun pangapunten kula kepeksa mboten saged nuruti menapa ing dados kersa patu Kanjeng Ibu. Sababe apa kulup sepisan kula ngrumaosi sampun pinaringan kamukten kaliyan Nyai Prabu Kurupati. Kaping kalih kula sampun prasetya nun inggih. Suraosipun kula kepengin badhe lumawan tanding kaliyan Nyai Janaka ngantos tet sing ngliduri kawekasan Kanjeng Ibu. Mengko dhisik Karna kados pundi? Yen ngono apa kowe bakal wentala mungsuh karo wadimu dhewe nggih Karna? Nuwun sewu. Estunipun Nadi kula menika sanes Pandhawa kok Ibu. Sira aja nyelaki ya nggih. Pandhawa kaya adimu. Sabab sira iku putraku kang pembayun ya Karna. Menawi pancen paduka menika ibu kula, sebab menapa dene wit kula tansih jejabang ngantos sak menika kok mboten paduka openi. Menawi menika adik kula, king menapa kok paduka wentala misahaken kaliyan kula wiwit awit? Nuwun sewu Ibu radi keladuk atur kula Ibu. Karna bab kuwi kabeh pun Ibu nglenggono marang kluputaku ya nggih. Kahanan kang tumadi nalika semono iya mung sabab pun Ibu nglabuhi lan rumeksa marang negara Mandura kok kula.
mendah kaya ngapa rusak ing jeneng Praja Mandura yen to padha nyemurupi atmajaning Ratu Gusti ning Grebini mangka durung Palaka Rama Karna mula paripaksa aku wentala misahake sira kulup Karna jebul sira semono uga isi jejabang uga wis nglabuhi marang asmaning Praja Mandura ya nggih Karna inggih kanthi alasan menapa kemawon menika saged namung nadyan mekaten Ibu kula kepeksa mboten kempaken adi kula Pandhawa sabab kula mboten gadah raos tresna dhumateng Pandhawa kok Ibu mila kula gadah raos tresna kaliyan Pandhawa mboten wonten sabab wiwit alit sampun paduka pisahaken kaliyan kula saha malih kula mboten saged pisah kaliyan Bapak Adirata dalah Nyai Nada inggih kula mentah dhumateng badan kula Kanjeng Ibu tuwin kula mboten badhe pisah kaliyan Nyai Duryudana ingkang sampun paring kamukten dhumateng kula Kanjeng Ibu yen ngono apa bakal kowe tega mateni marang adhimu dhewe Karna Ibu mugi kawuningan ing nami Pandhawa menika namung gangsal kok Ibu namung gangsal kirang saking gangsal sanes Pandhawa langkung saking gangsal inggih sanes Pandhawa dados benjang menawi kula kelampan perang tanding kaliyan Nyai Janaka menawi ingkang pejah menika kula Pandhawa wetah gangsal nanging menawi ingkang pejah menika Janaka Pandhawa iki tetep gangsal wetah sabab kula ingkang dados janoping Pandhawa kala wau Kanjeng Ibu namung Ibu boten perlu kuwatos awit ing benjang kelampaning perang tanding kula purun kawon kaliyan adik kula Janaka kok Ibu anakku nggih anakku Pandhawa kowe menang wae kok tak jaluk-jalukke to nggih Janaka Umbi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon kula nyuwun pamit saha nyuwun ngestu Kanjeng Ibu anakku nggih Karna aduh Bibi Ratu kula rak sampun matur to Bibi Yai Karna menika sampun kagungan adeg-adeg ingkang tangih janwa saged ngendhakaken Bibi sampun to lamaking Bibi mbok inggih dewa pisan kula kinten boten badhe katampi dhateng Yai Karna kedah saged debat lampan menika kedali nampangan Kanjeng Bibi inggih menika Bibi monggo kepareng ingkang senggang kepareng ingkang lemut tumuli kula boyong dhateng negari Wirata makem-makem para Pandhawa manunggaling ibu kalian para putra wau saged dados sasrana jayaning Pandhawa saha tumunten senaning watak angkara ingkang ngemuli negari menika temah ambabar dumateng hayu-hayu rahyuning bangsa ing Nuswantara menika Bibi